Sendika dawuh karana sampun wonten pratandha saking kadang-kadang among sasmita gelar ingkang upacara ing wanci siang magus wonten menika tumuli badhe kalajengaken nenggipanipun Bapak Surana Ibu Lasih badhe ngaturaken waluyan asung perembagi palakrami telenging driya pripun Bapak Surana badhe matur priyangga wonten ngarsanipun sagung palenggah para tamu ingkang satuhu pinuji rahayu karana kadaya saking raos bombong bingah birawaning galih sedaya atur amung kandhek ing jangga datan kawijil ing lesan kadya amung legek-legek pindha tugu sinukarta kajuglugan wukir sari kabenaning samudra madu premjenenganipun Bapa Wiyana miji dhateng pepundhen kinasih ingkang kepareng aturaken atur pambagya harja Yuwana Basuki kunjuk pepundhen kula Kanjeng Rama Lurah Narpama Kinarya manggalaning pamaréntahan Desa Wanalila kepareng pepilih sampun samekta ing gati sawiga ing diri kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju dhateng sasana pandaya swara tindak lamahipun Kanjeng Rama Lurah pindha wong agung kang mijil saking bumi perdikan Mataram. Katentreman saha karayon mugia tumedak tumanduk dhateng jika sami waradin ugi dhateng awak kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama ali sifah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'da. Punjuk sagunging para sesepuh pinesepuh miyang kasepuhan ingkang tu pantes winantu saking kenabeten punjuk wonten pangarsanipun para alim, para ulama, bapak kiai, bapak ustad ugi pangarsipun agami, bapak pandhita ingkang tu pantes mahambek luring budi pangarsanipun para pangambating praja imo ingkang tesih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang winantu saking pakurmatan ugi rawuh panjenenganipun DPRD Kabupaten Magelang Bapak Haji Sumadi Sarjana Ekonomi dhateng kataluban dhateng kadang besan para ageng nuninggi Bapak Madiono dalasan ibu kadang putra ingkang cinaket ing katresnan ugi panjenenganipun para pamerti budaya maliginipun dhateng kadang Campursari New Abilawa ingkang mijil saking pages ingkang kita banggaaken para rawuh putri kakung cedahan ingkang tuhu pantes kalengga murdani akrami. Nuwun kala nuwun dene kula kabeksa mangrak-mangres gembil kamardengkan dika sawetawis nuhoni panuwunipun pamrugatin inggih Bapak Surana dalasan ibu. Inggih kaboten saking bombong birane manah sehingga namung kandhek dumugening jangka kewala. Kanthi punika kawula ingkang supados matur wonten ing pahargyan punika. Anamung saderengipun kula lajeng pamatur wonten keparengipun kula dherekaken muji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karana sih wilasa ya barokahipun katitik kajiwa mewah kasrira dhateng jenengan sami waradin ugi dhateng kula. Salawat serta salamipun Allah mugi kalimpahaken dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu sawatipun pitulunganipun fid dini wal akhirah. Para rawuh, para pilenggah ingkang sinugata saking pakurmatan dene jangkepe atur ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Surana dalasan ibu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kanthi rawuh panjenengan. Kanthi menika ngambali ngaturaken pambagilujeng rawuh jantika sami kasuwun pinarak lenggah kanthi mardikaning penggalih.
Wondene menggah wigatos sing gatine sedya panjenenganipun Bapa Surana dalasan Ibu. Wonten parikan punika ngadani walimatul urus. Nun inggih ngentas pitulus putra pawestrinipun ingkang pun kinasih Genduk Nur Istiqomah ingkang sampun kalampah jinatul krami kalian Mas Krisnanda Saputra. Putra kakungipun saking panjenenganipun Bapak Ibu Madyono ingkang dedalem dukuh Tanjung Desa Mbangun Harjo, Kapanewon Sewon, Kabupaten Bantul. Kekalihipun sampun nampi pedaring palakrami, wedal ingkang sampun kapengker kanthi lulus rancak widodo nir ing sambingala. Kanthi menika para rawuh panjenenganipun Bapa Surana dalasan pisan nuwun gunganipun paringa donga pangestu dumateng Sri Pinanganten Sarimbit anggenipun badhe lumban wonten madyaning Bayi Agung tansah antut runtut manggih raharja jumbuh ingkang kinayuh satemah mujudaken setunggaling keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jungkap jangkepipun atur ingkang kalih para rawuh panjenenganipun Bapa Surana dalasan Ibu ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami dumateng sanak kadang betepangan tangga tepalih minggahipun badeng kadang muda tumaruna wonten ing dusun Lela ingkang sampun paring pambiyantu sih kadarman ingkang wujud menapa kemawon imo pisungsung menapa dene tandha tresna namung kewala Bapa Surana boten badhe aget atur piwales namung batos nuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi sih kadarman panjenengan pikantuk lelindung ingkang satraju kanthi ucapan doa jazakumullahu khairan katsiran. Para rawuh ingkang sinugata saking pakurmatan estunipun adicara parigian walimatur urus menika saking pamugati sampun karantam ginaruksuk dhateng para keluarga ugi tangga tepalih anamung nglenggana budidaya manungsa ingkang sampurna kanthi menika kirangipun awuh gupuh miwas suguh ingkang dereng trep saking rasa panjenengan lumantar kawula nuwun pamunten ingkang sak lebet-lebetipun. Para rawuh para pilenggah ingkang sinugata saking pakurmatan ingkang pungkasan kula minangka talangipun atur tartamtu kathah kalepatan sokirangan kanthi menika punten ingkang sak ageng-agengipun akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mangkono pangudaswaraning driya ingkang kawijil kanthi aris sinawung lukiraning tembung manis manuhara kebaing segarawa atur pambagya harjayana sakipun Bapa Surana lumantar duta wicaranipun ingkang purna katindakaken kaasta dening panjenenganipun Kanjeng Rama Lurah kunjuk atur panjenenganipun Bapa Marpama ngaturaken sembah gunging panuwun ingkang tanpa pepindha sagung para lenggah para tamu sinedahan saderengipun mangke laju tata glaring upacara candhaipun saderengipun putra Pinanganten Sarimbit kajengaraken kaju menengaken wonten sangajenging sela matangkep korining pawiwahan nuwun kepareng miyak spining swasana swanipun para kanca nyu abi lawat campur sari kanthi swanipun Mbak Iin Bune Kenes kepareng kasekecana nggih lenggah kanthi marganing penggalih sinambing ratu glaring upacara ingkang pungkasan ing mangke kalajengaken. Semangga kunjuk Bapa Surana, Bapa Ibu Besan Sutresna, Nisang Pinanganten Sarimbit, kepareng anjengaken cahat Mojo Temanten Sarimbit, kajemengaken wonten sangajenging sela matangkep korining pawiwahan.
Sain Dalam. teras kemawon menika minangkani pamundhut Pak Nandar kala wae kang ngersakaken apa mau katresnan sejati. Ugi katur kadang-kadang kula ingkang tugas wonten ing pejuden. Apa? Pejuden ki apa? Napa? Matean. Oh, Ahli wedang. Ahli wedang. Heeh, kersake kutut manggung sak bawane. Yo diaturke esuk nek wayangan. Iki karana wanci sampun magut sonten ya monggo diaturaken kunjungipun Bapak Nandar. Pak Nandar mbok menawi kersa nyawiji ingkang. Monggo Mas Nandar. Pak Nandar ingkang pundi? Nyanyi sini, Bos. Niki. Mas Nandar boleh nyawiji bersama Nyabi Lawa monggo. Spesial buat Pak Nandar. Janji tresno disekseni lintang-lintang ngaing wengi ati kan nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayang wengi nambahi kekesing ati iki bepujan ati nang endi doa manis kang tak anti-anti Bolo Dewe video syuting spesial buat Mr. Nandar. Yo Abilawa. Wasih main Wong bagus aja sira so aku teka kendang tresno lalanan asmara gawe sewu rasa tambani atiku jiwa kang mas tentrem ati iya diajeng kembali bersama Yu Abilawa Campur Sari Salsa Audio Production Bolo Dewi terima kasih. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayang wengi nambahi
ucapkan selamat jalan segenap tamu undangan hadirin yang berbahagia. Semoga selamat sampai tujuan rumah panjenengan masing-masing. Monggo Pak Lurah. Ki Pak Nandar ya wis kondur. Oh, pun betul. Nggih, tiraken sugeng tindak wilujeng kondur rahayu ingkang sami pinanggih. Kok menawi nika kadang sinoman? Nggih, monggo kadang-kadang pramuladi kanca-kanca sinuman remaja Karang Taruna Wonolela. Mobil ingkang badhe nyawiji minta lagu dipersilakan. Masih ada beberapa waktu ke depan. Mbak In, sowan rono kae ngersane kanca-kanca. Nggih. Iki mbok menawi saking Ketua Sinoman. Nggih kawiwitan saking bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajeng badhe mulut lagu napa, Pak? Sapa? Mas Rudi. Mas Rudi Juragan. Sinten? Oke. Pak Bos, dangu mboten pinanggih Pak Bos. Sehat Pak Bos? Heeh. Iya. KDPS Bukit Berbuka niki saking Pak Lurah kalian Pak Cari. Saking Pak Tono. Lah. Kudune yang Cair Mas. Nggih. Berkah barokah, terima kasih Pak Tono. Semoga lancar citra mulianya. Citra mulianya semakin laris manis pokoknya. Baik. Mas Imam mana? Mas Imam mana Mas Imam? Ayo arep nyanyi. Mas Imam iki ya? Ya. Mas Imam iki? Niki. Loh. Apa? Ya saya benar Mas Imam yang mana ini? Mas Imam ini. Iki juga juragan. Oke, monggo Mas Bos. Oke, sebelum nanti memenuhi permintaan dari beliau Bapak Sekretaris Desa, Bapak Kepala Desa, ya. Pak Bosku, Pak Tono, iya, nanti ditunggu kebersamaannya rekan-rekan kaula muda, sahabat muda Wonolela yang tentunya akan mempersembahkan tembang-tembang cantiknya buat panjenengan semuanya. Ini masih di suasana yang sama, Mbak I. Sebuah tembang apa? Bukit Berbunga. Bukit Berbunga spesial buat Pak Kades dan Bapak Sekretaris Desa. Juga Pak Tono ditunggu atensinya. Baik, yuk monggo New Ambilawa Salsa Audio Bolo Dewi Multimedia. Mas Imam ditunggu ya, lagunya orang melarikan diri loh. Mas Imam, ojo kondur sih, iyo nyanyi, iyo nyawer. Sawere wis pakai Pak Tono. Kita goyang lagi bro. Sobat teman barang yuk Abilah spesial buat pengantin berdua juga kadang-kadang istimewa. Di bukit
Main Bu. Iya, asik. Iya Bu. Ibu indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di ufuk yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun duduk bersama, melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawaku melangkah. Tak lupa kau beri bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Hei, ayo. Kembali digoyang ya Bu. Bukit berbunga, ya ya ya. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu kita. Yo. Bu Lurah, Bu Care, asik. Digoyang Bu Care. Mbak In, luar biasa sekali di siang hari ini kita kehadiran ada Pak Lurah, Pak Care, Bu Care, Bu Care. Bu Lurah juga hadir. Nggih, sugeng santen Bu. Monggo sasampunipun mangke. Oh iya. Kau tercipta Bu hanya untuk dia. Yo, ki Karena bukan untukku. Oke. Juga tadi ada atensi request dari sahabat Sinoman. Sama requestnya kau tercipta bukan untukku. Oke. Tentunya masih bersama New Abilawa dan juga Salsa Audio, Bolo Dewi Multimedia. Ya, tentunya satu tembang bersama New Abilawa kembali kita persembahkan hadirnya Dita New Abilawa. Ya, ditunggu Bu. Bu, lagunya apa Bu? Cinta Mulia. Ibu-ibu PKK ya? Bu Care. Bu Lurah, goyang Bu Lurah. Iya, iki kan kelangenane lagu Bu Care iki Cinta Mulia. Pak Care di mana Bu? Jangan melarikan diri toh Bu Bos. Bu Care gak golek mongso. Nanti satu persatu ya Bu, semua pokoknya. Kebagian kabeh Bu. Hei. Yodita dikasih satu tembang bersama New Abilawa lebih spesial buat Bapak Ibu yang masih bersama kita di kesempatan siang hari ini. Yo ibu-ibu Wonolelo, kita goyang lagi ya Bu ya. Hanya
Yuk habis foto kita goyang dulu ya Mas ya. Salsa Audio Production. Mbak Ani jangan pergi dulu. Teman-teman diajak goyang dulu Mbak Ani. Sebuah tembang cantik bersamanya Abinawa Dadi Tadit Dalam di kerawuhan pepundenku. siapa? Bu Carik, Bu Ani. Carik, itu tadi Bu Carik Yo yang kersane minta. nyawiji ngatur kita tembangnya. Monggo Ibu, sini yo. Yo Bu Cinta Ani. Mulia, ayo. Mutu cinta mulia. Apa? Request apa Bu? Lali ya Ayo, Bu. Ibu apa? Apa mau? Apa sih? Kok malah Untuk sebuah kayak- nama, untuk sebuah nama. Apa? Untuk sebuah nama? Terspesial buat Pak Carik. Lagu apa itu? Lagu apa itu bunyi? Malah tidak Oke, gitu untuk sebuah nama atensi dari Bu Ani. Mungkin langsung dipenuhi permintaan dari Bu Ani atau Ibu Sekretaris Desa yang tentunya pada kesempatan siang menjelang sore hari ini
masih setia bersama kita New Abi Lawa Campur Sari. Oke, tentunya masih kerja bareng dengan Salsa Audio dan juga Bolo Dewi Multimedia. Danang Dodo Gareng, terima kasih. Baik, gimana langsung terpenuhi? Iya, tadi Oke. ada request lagu dulu, Cinta Mulia tadi. Oke, Cinta dipenuhi Mulia dulu. dikasih. Ya. Bu Ani ditunggu ya Bu ya. Ditunggu dulu ya Ibu. Asik. Siap. Joget dulu sini. Ibu-ibu PKK, Bu Ani, teman-teman diajak goyang dong. Ayo Bunda. Sini sini sini. Kita joget-joget bersama. Buat Asik. apa susah, buat apa susah, susah Buat itu apa? tiada gunanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Di sinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Yo, sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ayo, Asik, asik, asik. ayo Bunda, jangan malu-malu. Ayo Bu Ani, yo teman-teman jahit juga dong. Ayo, Semua teman-teman remaja Karang Taruna, konco-konco sinuman juru radio monggo. sini sayang. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Di sinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia jika tak ternoda nafsu yang hina. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Say. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Sebuah tembang cinta mulia bakal Ya. kita persembahkan buat semuanya. Yo, kali ini Bu Ani dulu Bu Ani. Ibu Ani. Ini jenengan ini nyanyi apa nyawer? Bu Ani. Oh beres. Oh, kerawan juragane tenang aja. Oh, alah, Nah, oke. Mbak In, Halo. ini 2 lagu. Iya beres Bu. Kok keterangannya Dipersilakan ya, persilakan monggo monggo monggo. Ya. Sambil nunggu keluarga besar, warga anggota PKK dan juga ibu sekretaris desa yang lagi foto bersama dengan kedua mempelai. Kali ini kembali satu tembang bersama Iin Bune Kenes. Yuk monggo. Tentunya memenuhi permintaan dari Bu Ani. Ya. Ada 2 request tadi dari Bu Ani. Apa?
ada untuk sebuah nama, sebuah nama. dan kau tercipta bukan untukku. Oke, kalih Mase Waluyo Oke, nggih kau. oke. Spesial untuk teman-teman Sinoman tadi juga request lagu ini, boleh. Baik, yang mana dulu Mbak In? Ayo Bu, sini. Kita oh, Ayo, Bu Ani dan juga ibu-ibu PKK, Bu Kadus, Bu Lurah. Goyang Bu. Bu Lurah di mana? Warok. Oh di sana. Ya, nanti ditunggu. Neng joget nggih. Yuk monggo kembali kita bergoyang. You Abilawa. Ngangge kepenan nggih Bu Ani. Bu Bos, Bu Bos. Ayo, Bu Ani. Ayo Bu Ani. Cepat. Ki Bu Tono rawuh kayak Bu Tono ini. Bu Tono Bu di Bu Tono. Ayo Bu Tono. Oh Bu Tono juga rawuh. Sugeng Saton Bulu Pangling loh Bu. Kacamata ini di kebisuan malam. Ayo nyanyi sini. Oh mimpi bawalah dia dalam tidurku. Untuk
Bu. Arep tekon aku. Lagu ini dibingkiskan buat siapa? Spesial buat siapa? Buat Pak Care atau buat Samban? Oke, terima kasih banget Mbak Ani. Mbak Ani. Suaranya juga sahdu banget. Oke, terima kasih. Masih ada beberapa waktu ke depan bersama kita Nyo Abilawa Campur Sari dan juga Salsa Audio yang mau atensi lagu buat teman-temanku Wonolelo. Masih ditunggu kebersamaannya bersama kita Nyo Abilawa, dan mungkin ada yang mau nyanyi dipersilakan. Tentunya kita tunggu kebersamaannya bersama Nyo Abilawa di sore hari ini. Sayangan, oke, jenengan nyanyi. Oh, nyawer wae. Pak. Juragane Windu Sabrang. Oke. Sing suwe ora paring dawuh ro aku iki. Tak tunggu dawuhe, Bos. Baik, kali ini bersama Nyo Abilawa kita hadirkan ada Sylvia Margarita atau Dita. Dita, oke, monggo Dita. Bagi mendekati akhir-akhir pertemuan kita pada kesempatan sore hari ini, Parok. Oh ya, boleh. tersaji dengan cukup cantik, dikemas dengan cukup apik bersama Nyo Abilawa, Salsa Audio, Golo Dewi Multimedia. Hadir lagi Dita. Hadir kembali Pak. Iya, terima kasih buat teman-temanku Wonolelo. Terima kasih juga Anak-anakku buat yang cantik-cantik dan ganteng-ganteng matur nuwun. Mau minta apa Ki tadi? jaluk waroan. Warok. Dita, masih sebentar. Ini ada request dari Juragane Windu Sabrang, minta Iya. lagu kesayangan. Oke. Oke, Pak Bos, satu lagu dulu buat anak-anak ya. Oke. Baris dulu, baris. Ayo noto baris le. Bu Care jawaroan ya. Sentak itu. Ayo kocok-kocok sinuman kabeh ayo. Ayo. Joget kabeh ayo. Gitu dengan Mbak Ani arep dadi.
jebrek. Wis siap Bro, Sudah siap ya? jogetnya Bro. Sudah ya? Halo sayang-sayangku. Sabar, oh ya. Gue sabar DKI. Kesayangan dulu buat Pak Bosnya Windu Sabran. Spesial buat Pak Bos. Nek ra DKI sesuk tak ra ditanggap. Satu tebak permintaan Dita. Dalam. Juragane cedhaki. Mana? Piye Bu? Yang mana? Yang mana Pak Gi? Yo kuwi. Heeh. Sing sedekap lah ngarepmu sing kakung lho. Pak Bos sih. Ya. Ayo Pak. Iya ayo nyanyi. Kang Mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki. Sano, sano. Matur suwun Bos. Upamane. Oke Dita, Pak Bos digoyang yo. Sawere Pak Bos, Bu Bos. Ayo Pak Bos. Matur suwun. Yuk ayo. Asik. Bu Ani goyang sabune lah satu mai. Ayo Mas, ayo. Mas, sing tak tresnani. Yo yo. Apa sirahmu wes
Mbak Iin, Mak Sisil tak suwun jumeneng menika kencangipun Nok Dita ngaturaken panglipur lelangan tetembangan ingkang pungkasan menika kepareng ngudhaneni pamundhut saking kadang-kadang kula ingkang kula ngersakaken kau tercipta bukan untukku. Mungkin sebagai persembahan tembang pamungkas dari Nyanyo Abinawa pada kesempatan siang sore hari ini. Ya monggo hadir ada Dita, Iin, Buni Kenas dan Sylvia Margareta. Spesial request lagu Kau Tercipta Bukan Untukku. Oke, terima kasih. Wonten pepanggihan untuk wonten perpisahan.
kinarya tembang pamungkas direken swanipun para kanca Yu Abi Lawat Campur Sari mobil Purwo Madya Wasana wonten pakli ing Maranggono panobing para pradonga Yu Abi Lawe kang mangke lebat kunjung menipun Bapak Surono Dara Ibu kula kepareng nyuwuraken lumutring sih samudra pangasawi ingkang tanpa pepindho ing wasana ngaturaken sembah ing panuwun Salsa Audio Production. Terima kasih Bolo Dewi Multimedia. Matur suwun Pak Surono dan keluarga. Akhir kalam, selamat sore, sampai jumpa kembali di lain waktu lain kesempatan bersama Yu Abilawa. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.